Kayak pitik kalkun iki. Kok nangis. Lara lo cok. Ayo. Kowe minta sedeng ora? Lakune iki. Setting. Lha iki menapa panjenengan tak omane karo sakit terus sing mana kula. Sogok keri. Seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Alhamdulillah. Rene. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Sehat. Sinjan-sinjan barangku rada nyedak ngulon. Halo Pak Cotop mabuk lho. Nggih, pun. Pun. Minal faizin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Percone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Tah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah jalur gasa mengke. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sip, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngopo to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane dan po wong mercon ditunggoni mbledosi cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Maosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Anu Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki ya mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Kaya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono kok ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Lah aja lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budhe iku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi macane iki limbuk. Nggih. Ngeten men wedine mbleset aku. Dalu niki kula Prayo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Cih leres-leres. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Wonten kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi niki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan pun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak dindum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah piyayi yang seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mas. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Ngresmekne omah anyar niki ta. omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadune manten to, Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih. Nggih. Mula Mas Jok Kluthuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli
Beliaunya lak wonten Singapura to, Mas. Inggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli Nggih. garwanipun ingkang nami inggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Pyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. Mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih lho, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho, Nggih. penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Wah lho kok Lho, kabeh lho, kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Kula bapak Anake kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jinglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono lho. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Wah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang yo kleru jenenge wong yo kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsamu. Paling kesel pakai budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Nah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged Dados ngeten anu, nun sewu Mas Nggih, Sudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Bang. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura kok ora Singapura kok ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya, iya. Mancanegara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah ngriki mboten wal saking Pyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan kok peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa-apa kudune diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sembah nuwun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyapu to kok Rene, ndelik. rene. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Piye? Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene ya meni gampang masuk angin. Oh iso. Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusel wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Ayo kono. Nah, ayo 3 rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambyambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. sapa kuwi? Iki. Lah iya. Iya no. Masya Ini Allah. keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi iya, anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Iki nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Ha teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Beautiful. Ngono. Nel. Lah, Spanyol. Wah,
Lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi kan yo mesake. Pilih sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis ngono papat. Kono ji ro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gadil. Kono 6 kene papat. Tambah sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki ya ora paham kowe iki kok. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah mbok rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, kono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlu mau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awak ning lapangan kene tadi. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok. Aku tak nang kono lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono? Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah cedek iki. Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Rono. Rene ambek Rono. Wis manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Kono mbon. Jangel-angel to mbon ditata ki. Iki jane sinden apa bakul kopi kuwi jane. Kopi. wis ya adil kene ya. Wes ning kono. Tinten ana ate ngongkon Wes, pindah-pindah yo. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok Ren mbok guru kan rene. Napa? Minggu mbok gok Ren diperkosa sak meneh bane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten. Jane itu tur. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur Mas. Pripun? Nuturi kanggo temanten kekarone. Ya, Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. kok saged Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantenge wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau gagal asa tukaran. Mboten tahu. Sebabnya Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh.
Niki contoh Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Heeh. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesuk kuwi mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wave barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy wife, happy life. Sesuk Tegas. alon lho. Happy wave Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wave, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apa. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wave, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But Aku- look from in the heart. Apa Iki kuwi? ndak nutut, kowe ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakso. Matane kuwi sing ganggu panganan bae kok Ya iso. akrek kene ndagel ambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, paling ora fokus. Arep ora fokus ya Mas ngene dadi. Ngene. Iki pancen ya. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Loh, Nyilih iki lho sitok. Bos. Wah nggih. Enten bakso ini. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak limo, ning urung mesti anak limo ki iso nyenengne wong tuwa siji. okeh-okeh ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene Iya. kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho ya. ki lho Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayane dhewe-dhewe. Baksone gawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong wae. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong Wedok wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. banci ndem banci ladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah ya. iso neh. Hubungan. iya. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablum minanas, hablum minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Kuning.
Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Wah, Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro. adus wong. Dewe-dewe. Lho, lah kok wong ra loro? Lho klek konsert cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Pesan sledri. Lha iki ana sledrine kok. Sledri. Piye kuwi cacah ya paham. Sledri. Slem. Iki nggih gawan manten Ya, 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 iso ya. kena kanggo penguat. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. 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 Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dinggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora nutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun piur-piuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enak. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang, Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Duduh. iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Iya. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis ngono kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah Moses. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Ayo, mangkok. Nggih to, Mas? Nggih, Wong jenenge adae kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang, mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono, mang lho. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengane Oke, kok. gedeng aja niku. Sendok. Sendok ngunyul matamu ya. Ana suwi. Oh, so kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah kowe wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep, Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Nggih, Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no, coba. Duduk nih serempek kae. Yuk. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Nih. Wah, jan. Butane. Nih. Jale. Arep ngopo jale tak teko. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Probo niku Pokoke 24 karat. ah iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ah nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya
jahat-jahat. Ora Mas yo ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Ah. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki masmu yo. Iki sapa? Ki masih raen-rene sampean percaya aku ganteng. Piye? Meripat-meripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Padha mbangire. Matane yo blalak-blalak, cangkeme Loh, sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Piye? Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah, ngenyek kae. mosok bojo cangkem-cangkem. Yo saking tresno. Aneh, Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kayak wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi, bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa, lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Loh, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Ngomong. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? Ya, wis biasa. Alphard gedene sepiro? Ya, Bojoku gedene iki. penak, Bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Iki Lah numpak truk kok bangga. lho, lah Sing bojoku. dibanggane apa? Kok kaya awake dhewe ya Mas nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndakno apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodon Mas. Dodon awak dhewe biasa mbadok apa? Bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombene bintang 7. Puyur Mas. Puyar. Kupuyar. Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wira-wiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsudi sapa? Pak Sentul. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene rek. Ayo. Coba Dik. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya, sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur. kok. Loh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah Kembang. bojomu bawa kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa Mas. ngono. Sesuk iki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Proba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku duet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngetari aku terus terus Janu. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas. Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Wis ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. Lek trimo TNI enak apane? Iki lho mbiyen AL. Apa? Apa? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku mbiyen. Oh lambemu. Ya Nduk. Selamat bahagia. Terus ya Nduk.
Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Diteror. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa gak? Yen ndak rungokke Aja ngisin-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Sunyah nyok. Oke. Oh, lah kok irungmu gedhi men sikmu? Kuali. Oh, waduh, balik. Iya, sorry. Oh, irung kok kaya ngono. Suwira pedhok ngene ya kuwi. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke patese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Lu kutuk. Oh elemen. Kowe ngelole piye? Ngelole. Piye to kowe kok Kowe ngelampune piye? Lho, nek ret ramene batese Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Ngono. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku bluk-bluk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Itu to. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Nduk, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Kok kan iki? Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Iya. panggilane sayang elek. Sayang, aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Buklitik. Kritik. Buklitik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Iki lho. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk. Diajeng. Sampen lak yo tresno karo aku. Jane ora. Tak kepruk yo raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho bandani sampean. Oh, benernya aku kowe. Aku ibu padani Ya kan tresno aku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru lho. Aku. Enggak. Semoga kekal Kayak. berlimpah Nyapa tuh kok melu-melu ki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to kek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin. Nano. Ayo.
Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok, Cok. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus napa iki anu ki? Ora nyambung. putra putri yang baik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning dindi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nyai apa to? Jangan kali limbuk to. Iya. janjine ora tenanan jebule kriwi anda di grojogan Yo. Kene ndok pikir diaturke mempelai berdua. Pulau-pulau wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku. Oh tak suwun marang sliramu aja dadi runtuhe atimu. iwak cucut wajahi karo dadi pancen Ayo. Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir aduh dik, aja kuwatir. manuk gagak asoy. merambang Boy, boy, pancen boy. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli, aduh dik, aja digondeli. kacang kembang kedele elae glopak glape dadi gawe yen pancen dikarepake Yaut. ayo Sikat. Eni. Yo. Ayo dok brigel. Ayo brigi. Oh. Soy. Jane kowe ning Soy. sajak jubriani atiku sujud Awas. Boy. Ahoy. Ahoy. Soy. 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 Matur nuwun, Mas Matur Pedi, Mas bing Dodong. mangun. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki. Inggih. Karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan keluargaan malam hari. Nggih. Diaturi sekejap nggih. Monggo. Siap, Nggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke.
Japada nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ora tojo peteng yen dikongkon ya sing temen rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan cak ayu come here Wes Kingko Jo. come here Wes Jo. Go. yes Wes bejo tenan Kingko. good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. iki ya wong Spanyol to iki masa Spanyol wireng ini oh dudu to Lah malah saya sitok kok Kamboja gitu malah. siap yes thank you Sekedap Ade. Ade Ade kedap. piye iki sisop oke siap moga ngriki nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanyakan oke enggak apa-apa sini aja enggak apa bentar aja Bentar. oke ya oke Ya. siap nah ngriki mon nggih Sekedap. oke yes loh yes Sebentar, cerundul sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak apa-apa. saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu Good. saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada ya dari luar negeri iya. Ngono. Sing Duk. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. alhamdulillah Saking Singapura ugi Iya. rawuh. understand and speak in the Java no Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur ya, kamtoy blatik sapi semoroto kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko, Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakaki sapa to? Lah, kakaki sapa to? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono ini putranya ya? Putranya. Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Ke sini? Nyampe kapan? Nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke, Oke. yes. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun, selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Mana lho iki? Nek tak urus ngisi-ngisi aku to. Wong ya dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa, aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omongan, engko tak tinggali. Masa ngisi-ngisi ngono kuwi. Tak tinggali. 200 saya. Kagak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes. Ini Anderson. Yes. Enden saya. Enggak apa-apa. Oke, Anderson. Ya. Oke, yes, very good. Anderson. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol dicampuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane apa dijakne Spanyol. Terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos.
Thank you Mr. Yos. Ya, thank you. Terima kasih, Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh Lho. oleh bisian. Kurang. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan bulan April. Nggih. Arepe dak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Didu arep banteng. Iki Mas samu yo Kan kono. beda iso. thank you. Thank you Mr. Ross, Mr. Ross. Terima kasih, terima kasih. Mr. Thank you. Goodbye, siap, siap, siap. Cok duduk. Thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Pak, iki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih. Alhamdulillah. Ya, kene. Luar biasa. Oke. Ya, spot. Ya coba. Endo. Seperti Mas. Yo, oke. Spotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you. Soy. Aoi. Hota. Ho. Oe. Oe, ao. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Asoy. Asoy. Boy. Lo. Ae. Lo. Le. Alhamdulillah. Ya. Dok, Nggih, Jos. nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur nuwun. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, kula Ando tak seneng. takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ono nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Nderek. Bapak sik lanang, Dok. Ya, Bapak ya lanang tapi Oh, lah ya, iya Kak. ya. Oh, alah kita yo galak jaki. Gini. Galak. Om Lah. Polek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah Bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, kuwi tak takon. tekon Ando. Piye, Bapak piye? kerja enten apa? Bapak, piye boleh ngomong? Loh. Loh, Wah, lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kendel, Dok. Ayo jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Anu, pengacara. Kok advokat? Advokat. Iya. Ibu saya kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Iya, membantu advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, apik. Apa? Dadi ibuke Penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Ya. Sip. Ono. Wi Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Belakangmu Anu ae. ae, bahae. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo ya Lek ae anu. Ya. nah, Lek sampean iki ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini iki ireng bianget ngono lho. ini ndek pancen Om iki turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono ya. lho. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. 20 tahun rabi seminggu pegatan.
Maksudnya apa ya? Dua lak uramu mau iki kok. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi ping Iya, kondo. Nggih. Seneng aku ya. Ada bebungahe piye? Anu kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Heeh. Duit. Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilang Sari. Pilang Sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih nganggo swara nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Ka akrobat. Sek to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sek to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku ki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. ora? Gawe iringan ora? Iki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil Rita iki duwe ajian. Iki deloke ning apa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sek gosek, Mbah. Sek nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon ketok. Coba Nduk, sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mersani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Plek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Ya. Tak. Nah, was. Sirep. Kang. Siap. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah. Mlayu Nduk. Tanganmu, Nduk. Bisa ki tau melu sirkus kok saiki ya. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, udah enek sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rumpangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Kawit kecil nggih banyu. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene lho kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Lho. Nggih, iki lek klitik. Guduk. Oh, iki kluthuk. Masa guyu kowe? Ya. Lho, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso Jerman ular Anu. jalan. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa Cah. Pangestunipun. Iki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa, Nduk? Hmm. Ada pernah tak ada? Ada pernah.
Oke, ke kameran ya? Ya kamera neng kono, kamera neng kono, sing kono Ada ya berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji Oh, nyali. kau ya kok. Nyaline wis diuji ya. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare Raya Mendes ka. Ngomong. Meneng sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Iya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki jeneman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari. Ya. dasar nggih Sakarepmu. dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki Iki jane sindel apa gento iki jane. dengar sak kabeh Kok dengah-dengah. yen dengar bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo kutuk ngono merusui dicandak terus Tali gocine teuteng dlosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu tang. dlosor Lara lho. Tewu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe no tang tang tang. gak apa-apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Oh, gayane nek omong terus karo nginang ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wandane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. dia serlencer kuning ngemu kiring Cepat men ya. ya cepet tole iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah Pindah masih nang Ampun Kok ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek ta, Iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anak. sek to lek. Kiwas yen ngandika lawas jiwate yen ngalire rangkuwati mencotake sapa bae
melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge harus. apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas kali kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ini. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis Kenes nenis Kenas ganis Janjane ngelik ya teko. Pacaane Tregel mujiwati Aduh endah bregase Sinangeling kapribadene Ibu yen jumbuh lahir Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, tangan legit. Jan luar biasa. Saleh ini sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Dia apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang kan saya umbok menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Enggak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kowe piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Letek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Oh, Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kowe wong cah cilik. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang. Bangsane, makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Waduh, Sri Tanjung. apa iki? Nah, Napa, Mas? Siap. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Bah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapane naskah. Bas kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. Cita-cita. Dadi apa aku? asih dados. Ayo udah cita-cita. Aku iso. Ayo. Kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Iki tajak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, ya. Ya. Probo, Terus? Ani Kusuma iki dadi abdi, Heeh. terus apa jenenge iki? Prigel. Prigel dadi abdi. Ya oke, siap-siap. Yo. Kentonganmu tuk. Ya, kentongane wis, ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung! Si Tanjung! Kaki ngiriniu si Tanjung iki. Hei, si Tanjung!
Kowe iki kapane, Tuk? Kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenal. Ya mengena ki disuwuke. Eman-eman lho. Loh, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung cinta karo kentongane kok. Loh, kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang ana wedok pi to? Gitu. Edan iki. Bentuknya ya apik. Iso. Ayo. Tenan. Di Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking mbeseseke dodo ngempet. Mbes segadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawuh katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Kang Mas, Si Tanjung. ngendikane panjenengan iku ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas, tresna kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noler ini. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirangpun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat waya sok mekar menika. wong toprak nggih. Toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso? Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas, tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja gorok ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyampok rusui Anti pecah. Kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Kentonganmu. Loh, urung. Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi
panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula nanging kula tetep tresno kalian panjenengan ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas sila hati kromo Kang Mas Sitanjung boten leres ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora boten Kang kowe tumindak sedeng apa ora boten piye Kayak pencak dor. boten Kang Mas yo kene kowe ora gelem pondo bloko ampun Kang kowe tumindak sedeng apa ora boten Kang kowe tumindak sedeng yo kene kowe ora kowe hei remu gocek engko bablas kene hei asem iki sinyale pas ape Sitanjung ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Tiaji kowe tumindak sedeng ora hei dangao kowe tumindak sedeng ora piye hei yo kene kowe ora tumindak sedeng Ya con. Biung ban Biung ban Loh. Biang ngemban tolong anakku Biang Gusti pun. Biang ngemban kok Palau. lelakan ke Biang Embane kayak bakul simpel pojokan alun-alun kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menawa tetep Gusti Putri menika nanging kedaden niki karo panjenengan Gusti Putri menika boten tidak sedeng niki menapa panjenengan tak maneka warna sakit terus mana kula ayo kowe kondo blok bendaramu tuh minta sedeng ora boten Gusti Pak kowe aja goro kula boten goro kula menika matur blokon dhumateng panjenengan bendaramu tuh minta sedeng ora boten tuh minta sedeng boten Gusti Pak bendaramu tuh minta sedeng boten Gusti tuh Pak minta sedeng ora kowe jawab boten tuh minta sedeng ora Lara lo cok. ayo kowe tuh minta sedeng ora Lakune iki. ayo Sri Tanjung Jawa Kang Mas yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu ayo ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama ayo si Tanjung kondo kaki kowe boten Kang Mas kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahati Kromo kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas monggo panjenengan percaya kula sameneika nanging menawi ludira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas piye monggo panjenengan percaya kula kowe kondo kepiye si Tanjung iki menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas si Tanjung siji le siji belok ayo nyeng selindro nyeng Belok. ah simbal siswa budaya nah
ora sangge tam-tam. Simbal tok. Putri gajah. Si Tanjung. Jawuh. Kowe kondo yen lu digeram manggondo arum ateges kowe ra tumindak setting Nggih, sak banjure yen lu diramang nggondo amis ateges kowe tumindak setting Si Tanjung Jawuh Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet tim ripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Apa wis gemer? Manuk gembak. Kowe ra cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggondarum ateges ora tumindak setting. Mulai penyambet lempit atas monggo. Kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nomor ati. Gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandham jajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu anggondarum ateges kowe ora tumindak setting. Aduh. Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung Radi mandap. peluh coba peluh Si Tanjung Sampun gondo tereng. ya kene mudhun ora gondo Radi mandap malih cobi. waduh Sampun. peluh Sampun. Si Tanjung peluh Si Tanjung waduh Si Tanjung aduh Si Tanjung aduh Yacen Si Tanjung waduh aduh Yacen yo kene kowe tumekaning pati Yacen Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku klat Gusti Patih. Dangao. Dangao. jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Mulai merengkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Yacen Gusti Patih. ayo dirukti Mboten beban saged. Utang duit sahur duit utang puluh sahur puluh utang mati sahur mati. Ya menawa mati saged dengan kula. Baco Sogok keri. oi teko karo aku Asli. Kita enek sing ngerung magak gedike ndase. aduh wah cetok Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. loh mosok mati ditanggapne campur sari iki apa to iki jane iki Sekali-sekali. kok mati kok tanggapne campur sari Sekali-sekali ora nek to kuwi, ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati ki bangga mergo ngirongi jatah ngono lho dadi. mangsamu Yuk, Hani Kusuma. sepate cah Monggo. Sikat. Asun. Ambil kali Mbak Prigel.
Beh, siap ya, Dek ya. Berdua. Berdua kali Mbak Prigel. Ya, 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 ya. Sepot. Dados. Ya. Oke. Ya. Dani karo Nduk Prigel. Wis Nggih. iki karek seneng-seneng. Ya, wae, Mas. Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Moga-moga. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih.